mongko purwakaning kandha hamba seru marwata siwi mring sangyaning para pamriksa ngaturken carita medhik jaman purwa puniki kanedya hamulan muruk mung sumangga kemira medhik palupi wasana mugi rahayu kang tinandya paluben laguning lekas lupita linuding kidung kadung kadir ngamomong memangun manah rahayu haywana tananggolong gumolong manading kara karnan karana pangabus ilahing hawik 6 astuna masidam mastu silat mringwang jagat karana sirantandha wisiksaning bisana sana sinamung langen wilapa estu meksa lestantun lampahing Buddha jinantur tutur katula tetelo mrihrat labing paradya winursya tungpama praming niskara karanto dian tumiyeng jaman purwa winisuda trakang dina madama pinardi tameng lalata mangke wekap wasananing gupita tanduping pralambang matumpa-tumpa marma panggung panggunggung sang murwengkata nalika semanten gumlaring jagat awanci sanjakala Bagaskara tunggangan cala
prabane kepalang mega malang nrabas anggayuh akasa ing kiblat pracima obro markata candraning ngantariksa kasongan langit biru kadinigraning uga rapuh ingkang ngrempu kabyatan kingkin jodhokane mega ketingal pading jengguluk urut cakrawala kasunaran soroting Hyang Harka kadicitraning yaksa jejagungan sami ngrancang lampah puruging ngalap memangsan prabangkara rumangsang wiyat nanduki mega pethak ingkang mlampah ing ngawang-awang estanipun kadipawaka nidri bawana arsa ngubar jagat saha gumlaring bawana sidhem permanem tanana bane iwalang salisik bebasan samirana datan lumampah ron-ronan datan ibah turut wanci sanjakala Hyang Pertangga pati meh sumusuping Bantala mekaten perbawaning gumlaring jagat ingkang kapraban dumados ing perang ageng sinebat Baratayuda Jaya Binangun ingkang sampun tumindak gangsal welas dinten rikalenggan punika perang Baratayuda Jaya Binangun ingkang sampun tumindak gangsal welas dinten rikalenggan punika peranging para darah Barata antawisipun Kurawa miwah Pandhawa sanadyan katemben gangsal welas dinten sampun kathah bebanten para satriya ingkang sabiyantu Kurawa miwah Pandhawa bebasan paprangan Tegal Kuru wis banjir ludira sarah bangke pathok balung gandeng rambut krikil untung natala semanten ingkang kinarya purwakaning carita ingkang lenggah wonten saklebeting pakuwon Sewuntana inggih sinebat pakuwon Bulupitu milata kasebat Bulupitu awit lenggahnya wonten wana Bulupitu sinebat wana pakuwon Sewuntana awit kinarya pakuwoning para Narendra Sewu Negari ora mokal genggeng yayah gedaton rengganing pakuwon awit ingkang pinangka gegununganing para Narendra ingkang wonten saklebeting pakuwon Sewuntana nata gung binatara ingkang renggani Kuraya Nagari Hastina ingkang ajejuluk Prabu Duryudana ya Prabu Jaka Pitana ya Kurupati Gendari Suta sang Dastratmaja inggih Tripamangsah anger gemeng lenggah wonten telenging pakuwon ingkang mumbing arsa Piswanira tumungkul ayakon jempeti wiwedanane Piswanira sang Yendra Mantri Muka Arya Mati Harya Sengkuni Yuraden Trigantalpati ingkang lenggahing plasa jenar aja dipewus kaduk yukswa gempong perot rupu ampas jambul waneng nanging kalupa ing jagat kajuliganing manah miwah buntas kawruh saliring ngreh ora mukal cinaket dening sang nata pinitados ngasta abang ijuning nagari Hastina
Patih Harya Sengkuni mengkeraken wiswanipun nata monggo Prabu Karna Hasusena ya Bismantaka ya Tali Darma ya Sang Harka Suta Suryatmaja wonten Ngastina ingkang pinitados pinangka suh jejet wengkuning negari Hastina jajar Biswanira nujum saking nagari Prunggaji ingkang bewisik Resi Karpa sumambung pungkur Biswanira Dyan Karta Marma miwah sangjaning para kadang Kurawa ingkang maksih gesang kasambet Prawadya Bala andir suwaning Prawadya blabar dumugi imba-imbaning pakuwon tinon saking Mandruwa Yayah Samudra Rop samya mangangge busana manika warna tinon saking Mandruwa Pindandra ingkang puspita nalika semanten Sang Nata Prabu Duryudana ning kaya banyu ning kaya watu leget Yayah Tubi Sinukarta ingkang dados telenging penggalih kajawi lumampahing perang Bharatayuda Jaya binangun ingkang sampun gangsal welas dinten kalenggan punika para Kurawa miwah serayaning kadang Kurawa Narendra Manca negari kathah ingkang sampun kasambiting rana dados bebanten para Pandhawa maksih gangsal wetah mila ndadosaken legeging griya Sang Nata Prabu Duryudana ora mukal Prabu Duryudana sekedhap-sekedhap yen tumenga ndegana tebah jaja yen tumungkul tampil wentis sumorot nikrane andhik kaya-kaya sedya jimangkah kumadyaning paprangan kumedah sedya nyarirani jumeneng Senopati Budidaya sirnaning Pandhawa nanging tansah pinambengan sangya para kadang milah para pinisepuh sangganing para kadang Cintana kang marasowan dupi mulat Prabu Duryudana datan mobah milah musik tan wonten ingkang sami mobah musik ugi salebetnya datan wonten ingkang mobah musik Horekswaning Prawadya ingkang numbing jawining pakuwon ingkang amurwani Horekswaning Prawadya ramuhnya pepunden Ngastina Narendra Mandaraka Prabu Salya ya Prabu Narasoma ramuh wonten pakuwon Sewuntana sedya manjing jroning pakuwon pinanggya Narendra ing Perta Pralaya Prabu Adirata sidra pinapak sangganing para kadang aramana pinisepuh kekalih ing acara lenggah palengganira kaparing caket lenggan dalem Sang Nata Prabu Duryudana kacarita Prabu Duryudana dupi mulat rawuhnya Prabu Salya miwah Prabu Adirata panggalihnya Prabu Duryudana candrané Yayah lumampah wanci panglong kepapak obor sewu padang kramangan inggih ramuhnya punden kalih wau dipun temtokaken dening Prabu Duryudana badhe dados pepadang petenging swasana pakuwon Sewuntana mila Sang Nata Prabu Duryudana kapareng sedya rukming daya mangkono pangudyas maraning griya kang gering kawijil
Monton rengganing prabata para dewa dewi lan para resi kagiat mulat endai ngerti Ubaing loto kang kapiping samirana Pindha pangawining asta sang resi Manglunging kadung malengkung rumambating liyan semukang mamoraras leng-leng ramyan ingkang sesangka wayah nyokang lagya sumaras marang goring-goruming puli Tertyana sir mandaya
sekaring bawana Caladri kang kapitaning surya dening diwangkara anjrah sumembur saking sarira wasahane risang sekaring narendra om Sukmengala sedya asmara dewa diwataning Sukmengala sarira kang madibya dibya Pamuja harja harjaning bawana Leng-leng katine kang awan sobo-sobo ning kang astina samantara tekeng Tegal Kuruna Rarya Yuwa Kresna lagu Sireng Prasurama nyangkan bojanaka Kapangya Tegal Wiluri milu karya sang bupati sang bupati jagat wasisaning Bathara Estunggara Manik Raja Dewagu Paman Harya Sengguni kawula nok-nok nuwun wonten pangendika ingkang adhawuh sinuwun bilih boten sisip pandulu putra pekenira ingkang katemben rawuh Rama Prabu Mandaraga miwah Paman Prabu Adirata kawula nok-nok kepasang yoga pangendika dalem ingkang sinuwun mawan tuwantu panuwun kula mugi kapareng panjenengan dalem ingkang sinuwun angacarani rawuhipun Koko Prabu Mandaraga miwah Koko Prabu Pertapralaya Paman Harya Sengguni inggih Rama Prabu Mandaraga dirintang rawuh wonten pakuwon Sewuntana putra jengandika nyaosken pambagya Raharja rawuhipun Rama Prabu Mandaraga
jagat Dewa Bathara dahat katedha kalingga murda dupinampi sabdanipun Anggir Prabu Duryudana. Urmentah ingkang Bapa Mandaraka sabdanipun Anggir Prabu kula petelaken jaja nambawana daya kasantosanipun ingkang Bapa. Nggih. Kepareng Anggir Prabu mundhut priksa sawanipun ingkang Bapa Mandaraka awit pamujinipun Anggir Prabu Duryudana kasembuh pengayomaning Hyang Widiwasa. Sowan kula wonten pakuwon Sewuntana lulus Raharja mboten manggih sambikala kejawi menika nggih. Puja pangistawanipun ingkang Bapa sayogya katur wonten ngarsanipun Anggir Prabu Duryudana. Gurawalan panampi kula sabdanipun Rama Prabu. Kula pundi mistaka mugi dados jimat peparengipun prayogakaken lenggah Kanjeng Rama. Kula nuwun inggih ngestakaken dawuh Paman Prabu Adirata Raharja. Kula nuwun inggih pangestunipun Anggir Prabu Duryudana mboten manggih sambikala sowan kula wonten Sewuntana kawula nok-nok. Beli syukur mangayu bagya. Paman Resi Kerpa ugi Raharja. Kawula nok-nok. Datapun didupi nampi sabdanipun ingkang sinuwun Prabu Duryudana kepareng panjenengan dalem paring pambagya sawanipun ingkang abdi pun Kerpa. Nuwun pangestu dalem diwaji mboten manggih sambikala. Kawula nok-nok nggih. Dipun prayogakaken lenggah Paman Resi kawula nok Paman sing rune. Kula nuwun wonten dawuh kaparing upakenira nyaosaken pambagya rawuhipun Rama Prabu Mandaraka. Kula nok ninggi dhateng sendika nggih. Koko Prabu Mandaraka ingkang aranyi kepatihan nyaosaken pambagya Raharja rawuh wonten Sewuntana. Ya pamujimu Yai Sengkuni ora ana sambikala mringgih Koko Prabu Adirata semantun ugi Raharja. Oh iya Yai kepatihan ora ana sambikala. Rama Prabu Mandaraka ingkang putra Ngrangga nyaosaken sembah pangabekti. Ya karna ndak trima. Rama Prabu Adirata kula nyaosaken pangabekti. Ya karna tak trima. Rama Prabu Mandaraka kula nggih kalenggan menika rawuh wonten Sewuntana ndadosaken bombong raos sing manah. Nalika Rama Prabu dereng rawuh peteng raos sing manah kula gumlaring bawala yayah bangun kasabut lebu dupi Rama rawuh padhang trawangan raos sing manah ingkang putra. Mila ingkang putra pitados amung Rama Prabu ingkang saged dados kali damar petenging swasana pakuwon Sewuntana. Amurwani gadining carita ratri puniki sayekti tanedya turpi wulan amun sedya suka palupi jagat Dewa Bathara Anggir Prabu Duryudana gelarapan raos sing manah ingkang bapa dupin midhangit pangendikanipun Anggir Prabu Duryudana. Kalenggan menika sampun ngantos kagalih wigiringa-ringa menapa ta ingkang dadosaken legeking penggalih Anggir Prabu Duryudana. Mboten wonten sanes lumampahing perang Bratayuda Jaya binangun ingkang sampun gangsal welas dinten kalenggan menika. Rama
para narendra serayaning Kurawa kathah ingkang sampun kasambuting rana menapa malih sedanipun Eyang Mahatma Resiwara Bisma sedanipun Bapa Pandhita Druna pangraos kula upaminipun Garuda Negaring Astina wau sampun sempal suwiwinipun kanan tuwin kering Garuda ingkang sempal suwiwinipun kanan kering menapa saged gegana malih Duti Rama Prabu Rawuh pangraos kula icaling suwiwi kekalih menika wau badhe pulih malih mila ingkang menika Rama kepareng lajeng paring pangandika kados pundi daya-daya saged Pandhawa tumpes tapis tanpa sisa jagat Dewa Bathara nggih menawi ingkang dadosaken legeking penggalih babagan menika jatosipun sampun boten pinanggih ing nalar awit lelampah menika rak sampun sami dipun pikajengaken antawisipun Pandhawa tuwin Kurawa nalika perang Bratayuda menika dereng tumapak kula sampun matur menapa upaminipun ketingal mekaten angger Prabu kados badhe lumampah menika kula adang-adangi srana menapa murih Bratayuda menika bangkal mboten temtu nanging angger Prabu Duryudana wangkot nah kula badhe nutuh menika rak mangke lajeng wonten pundi lenggahipun tiyang sepuh ditakoni anak kok jeng lucuh lho menika nanging menawi kula badhe mboten nutuh badhe menapa ingkang kula aturaken nanging rene anggere Prabu menika sak mangke kepareng mundhut priksa pilih penandaratur kula mumpung Kurawa menika ya teksih kathah tegesipun dereng satus sedaya tumpes tapis teksih kathah ingkang teksih gesang perkawis Kang Rayi Burisrawa putu kula Dakumara Kang Rayi Dayadrata dumugining Lena sampun ingkang sampun boten wonten boten perlu pun penggalih ingkang dipun penggalih ingkang tesih wonten-wonten menika kinawon nggih nggih keparenga Bratayuda rampung semanten kemawon lajeng penuwunipun Pandhawa menika menapa yen pancen darbe ing Pandhawa ingkang dipun pikajengaken prayogi panjenengan ngrilakaken kula tanggel menawi Pandhawa badhe nampi rembag menika menawi Pandhawa mboten trimah namung dipun paringi negari seneng Astina Sigar semangka lan wangsulipun Indraprasta nah menika Pandhawa damel bribiing perkawis naminipun anggir Prabu mboten perlu tumut-tumut kula ngertos kondhangipun Pandhawa satriya pinayungan para dewa kanthi sukma kadang dewa sampun menapa-menapa kangge ngalem Pandhawa nanging kula dereng gigrik najan kula menika ngadeg sampun mboten jejeg yen mboten diuncuwak mawi teken nanging kula kalian Pandhawa menika dereng rumaos gigrik nanging yen Pandhawa menika salah yen Pandhawa mboten klentu nggih kula mboten purun nggih menawi anggere Prabu maringaken panuwunipun Pandhawa negari Sigar semangka Astina menika rumaos gempal penggalihipun Mandaraka menika jatosipun kaliyan Astina rak mboten kawon ageng lan mboten kawon endah rengganipun mboten kawon wiyar tebaning jajahan namung kawon kondang nah menika nggih pancen kondang menika angel kok nggih tiyang menika menawi sampun kondang jengkelit mun sae rak sampun menawi dereng kondang nu bilik nek angele ora jamak mila ingkang menika nggih menawi panjenengan kepareng ndaratur kula panuwunipun Pandhawa dipun sembadani lajeng yen cuwa ing penggalih
negari Ngastina gempal. Mandaraka kula caosaken anggih Prabu Duryudana. Nggih. Matur nuwun. Nanging nuwun sewu badhe nyuwun pamanggipun para pinisepuh sanesipun Kanjeng Rama kepareng Rama semene saking sakwetawis. Prayogi nggih. Mila ngembat negari menika mboten cekap tiyang setunggal. Monggo sinten ingkang dipun kersakaken munjuk dhateng kersanipun Anggir Prabu. Paman Arya. Wawasan pekenira kados pundi paman? Aduh. Bilih panjenengan dalem mundhut pamanggihipun ingkang bapa kepareng munjuk atur sewu lepat nyuwun gunging pangaksama. Nggih. Kula mboten maiben Koko Prabu Mandaraka kepareng ngurbanaken negarinipun murih wilujengipun penandhalem ingkang sinuwun nanging dados kawuningan. Tumapaing perang Bratayuda menika paminipun Pramuka nacap Bengawan sampun kelajeng dumugi tengah-tengah. Mundur inggih kedhes, majeng inggih klebus. Mundur inggih kenging sebrat, majeng kenging selamat. Lewnia. Kula pitados bilih penan kepareng minangkani panuwunipun Pandhawa badhe saged dados sederek sae kelayan Pandhawa. Penandhalem mukti wibawa ngrenggani negari Mandaraka piring Ngastina sepalih. Nanging badhe dados suraing jagat bebasanipun. Awit kula aturaken Narendra Manca negari sampun kathah dados bebanten nglabeti penandhalem ingkang sinuwun. Wusana upaminipun tiyang lumampah panjenengan kendel mergi. Lah menapa mboten badhe barang mirang nggih. Perkawis para Kurawa kathah ingkang dados bebanten, tiyang perang menika pancen mekaten. Kalah bejaning awak, nek menang sing disedya. Mboten namung Kurawa, najan Pandhawa ugi kathah bebanten. Menapa panjenengan mboten inget pejahipun Abimanyu Wijaya. Janaka saknalika ngengleng mboten saged dipun jak rembakan. Badhe digdaya kados menapa Janaka menika sugih japa mantra nanging nek ngengleng tiyang menika menawi bingung lahir batosipun tur cuwa manahipun anggenipun ngudang-udang Wijaya mboten kalampah. Ngetrapno mantram tentu klentak-klentu nggih. Kula aturi pitados yen Janaka mangke badhe gampil dipun sirnakaken. Matur nuwun ndadosaken bombong raos sing manah putra pekenira. Rama Prabu Adirata kados pundi? Jagat Dewa Bathara. Nggih. Blak-blakanipun kula suwan dhateng Pakuwon Sewuntana. Menika namung kepengin mbuktekaken kawontenan gumelaring peperangan Tegal Guru. Rene kula menika rumaos Narendra sepuh tur bodho. Bilih brang mundhut wawasan kula mboten saged matur menapa-menapa. Dados kula dumugi wonten Sewuntana menika namung kepengin ngabaraken ingkang baku anak kula pun Karna. Dene kula saged pinanggih Karna tekse wilujeng raos sing manah kula sampun kados dipun siram tirta wayu sewindu turta wanci enjing asrep raos sing manah kula. Dados kula mboten saged matur menapa-menapa. Senajan mboten ngendika kados pundi nanging kula matur nuwun rawuhipun Rama Prabu Adirata menika saged amuwuhi agenging manah putra pekenira. Bobor Sikerpa. Kula nuwun wonten dawuh. Kaparenga Bobor Si atur wawasan babagan lumampahing perang Bratayuda puniki. Kepareng kula badhe munjuk ngersa dalem kenging. Nanging supados cetha kepareng kula ngangsek sowan kula. Monggo. Nggih.
matur sembah nuwun. Mahambeksan para marta tu pandhita kang muslim patung mengkuliling kasarjanan matur sewu sembah nuwun Anggir Prabu Driwidana. Kula mboten nginten kelenggan menika kepareng munjuk wonten ngersa dalem ingkang sinuwun. Araos sing manah kula pindha kajugergan mukir sari kablabak samudra madu. Kabegjan pinten-pinten saking Bathara saklebet kula gesang wonten jagat raya mboten kados kabegjan rikalenggan menika. Namung saderengipun kula matur mbok bilih wonten sewu lepat atur kula mangke nyuwun gunging pangaksama. Nggih. Nggih. Perlu kula matur wiwit nalika dereng Bratayuda tumapak. Upaminipun tiyang cangkriman mekaten nalika Bratayuda dereng tumapak, kula kedah batang menang Kurawa. Kalah Pandhawa. Jalaran tata gelaripun wirandhalem ingkang sinuwun wadya balanipun serayanipun para ratu sewu negari turta sikep siaganing ayuda tityanipun manca-warni cacahipun antawisipun 11 haksoni 11 haksoni sareng Pandhawa kula teliti namung 7 haksoni. Lurak kaut kawan haksoni wicalan kawan haksoni menika mboten sekedhik nggih. Turta ingkang bantu Anggir Prabu menika gagah-gagah bideksa. Namung dados kamuningan. Dumugi tumapak ing prang. Pandhawa menika caranipun Pacakara bantu binantu. Cobi kula atur menggalih. Nalika Kakang Pandhita Druna Swargi damel gelar Cakrabya. Kelampah Janaka Werkudara dipun singkiraken saking pabarisan ageng. Dipun ladosi dening Gardapati miwah Wresaya. Senopati ingkang wonten salebeting Cakrabya keng Rayi Burisrawa Kartamarma Jayadrata. Pakuwonipun Kuntadewa kantun saranggean bebasanipun. Mongko yen Kuntadewa menika kecepeng Bratayuda sampun bibar nalika mbentur Kurawa ingkang menang. Nanging awit saking pambyantunipun Angkawijaya senajan bayi wingi sonten dereng cekap kadiwasaning yukswa nanging kekendelanipun lan petanganipun sampun memet. Rekutuk majeng mlebet barisan Cakabya ngamuk punggung satemah Kuntadewa kepengker mboten pun penggalih. Namung Kurawa sak menggalih nyepeng Angkawijaya. Nadyan to Angkawijaya menika dumugining temah pecah dipun ranjap para Kurawa nanging pecahipun Angkawijaya menika tumrap Pandhawa ageng sanget dayanipun awit ngurungaken Puntadewa anggenipun kepikut dening mengsah. Lho menika nggih. Beda kaliyan ingkang bantu Kurawa. Perang Bratayuda tumapak para pambiyantu Kurawa saking manca negari menika mboten manunggal tekad lan sedya bantu Anggir Prabu Duryudana nanging sami nuruti betahipun piyambak-piyambak. Wonten ing gadah niat aku sedya ngrebut misuwure Werkudara. Merga jerone perang Bratayuda Werkudara misuwur. Werkudara nek mati saka tanganku sing kondang genti aku. Satemane ora Werkudara ora dimungsuh, sareng aben ajeng Werkudara dicothoke mati lho menika.
wonten malih ingkang kedah mengsah Janaka. Merga Janaka kuwi nalika semana ngiring-iringake pacang aku menteng-menteng direbut karo Janaka. Katresnan kono-kono direbut Janaka. Satemane ora Janaka gelo atiku, mongko mengsah Janaka ora kena dipercaya lah menika. Turta nalika perang Bratayuda menika manggala yuda negari Ngastina lho. Wonten ingkang sesumbar. Samben enjing, samben siang, samben sonten tepak jojo. Sesuk perang Bratayuda iki sing arsago njaga keselametaning negara Ngastina. Perang Bratayuda tumapak iki sing arep njaga keselamatane para Kurawa. Perang Bratayuda iki sing bakal dadi gegedhog para Kurawa. Tekaning temah Bratayuda ketinggal wonten paprangan kemawon mboten ate. Lho menika. Mila Prandalem jumling nata wonten Ngastina menika saengga sprigi. Menika kula wastani kados dene jati kesusuban luyung. Jati kesusuban luyung niku tegese napa? Dereng priksa, dereng. Jati menika kajeng ingkang sae seratipun mulus. Ning kelebetan serat luyung setunggal kemawon. Menika sampun dados awon. Kula kok dereng dong. Jati kesusuban luyung niku pripun, Mbok? Bloko mawon. Wosipun negari Ngastina menika kados dene kelebetan setan mekaten. Setanipun menika wujud tuyul menapa gendruwo. Sanes inggih menungso limrah nanging saking pinteripun tumindak, saking lembatipun tumindak saengga mboten kawistara ngantos kados dene lampahing dedemit kados lampahing setan. Ninggih tiyang limrah, tiyang limrah inggih gadah nami, inggih gadah sinten? Lah mboten wantun kula matur. Kalenggan menika inggih nunggil sak pejagong wonten madyaning pakuwon 1000 tono. Karna lenira mawingis-wingis mingisaken kala dede. Sedeng karna mateni karpa madeking rananggana srikandhi madeg suraning driya kacarita Prabu Karna Basusena dupi midhanget aturipun Resi Kerpawa ngersanipun Prabu Duryudana mustatan karempit denya midhangetaken watak Prabu Karna tipis talinganira saknalika duka yayasinipi tumedhet padoning ladi kerot kanang waja kasumplana jaja merangsak gedeng bel dadi dawana datan kekatan wicara amung rukming daya sawatawis cipta ringgalira Resi Kerpa waton bisa ngucap ana sane anggere Prabu sane Nyai Prabu Duryudana langat-langat maton bisa nguwus pendhita kaya kowe wajib tak ilangi nyawamu Drona